Lah nek arep golek cacing bayem bos, kulon perapatan ngandong iki lho, perapatan SMP kene iki. Manggone kene iki memang tokone cilik banget. Ning kene iki enek cacing bayem. Nggone ngendi-endi enek to, lha iki cacing bayem. Sakmene iki cukup Rp10.000. Lho, cacing bayeme gede, tur ayu-ayu. Nah, ya enek alat-alat pancing ya enek bos, ning ya ora komplit kaya nggone bakori, cuma kene iki cacing bayeme enak kene iki. Sing jelas nomor 1 cacing bayem ya tak duduhi kene iki manggone. Tukang manuk, madi tukang manuk ku lho. Adole manuk. Karo cacing merah. Ning manukmu ora didol nang kene. Suara mancing karamba, Bos. Sing jelas nek mung bangsane srinting karo nonongan kuwi genah karambai pusate. Ning nek ning daerah pinggiran kene iki sampone ana ya cilik-cilik. Lha iki aku tetep ning karamba meneh. Piye Pak De? Angel iwak Pak De. Iwak angel? Angel. Obat iki. Kowe japane kurang kok. Kowe iki dongamu ora enek. Wong jaring kok jaring suketi karepmu yo piye? Lah aku ning karamba sik, Bos. Karamba golek serinting karo nonong sing jelas ki. Kowe arep lereng omah sik apa blas? Oke. Lah niku ajeng nyoteng napa ngoten e? Sinten Pak De? Kula ta? Nyoteng jenengan kuwi ta? Piye Pak De? Kandhane arep nyotinge data karo sampean. Lah iyalah. Apa, Mbah? Ayo. Kowe iki karo aku kok ngono kuwi piye? Malah bijuki wong bae. Kayak juragane malah ngarit lho. Piye Gan? Wong banyu antenge kok ngene kok ora nek wong mancing iki wong PO kuwi. Tenan. Mandang tuwa. Nah. Banyune anteng banget, Bos. Yakin anteng banget. Mantenge pol, tapi kok rada mancing carmu piye delok kae. Blas ora ana ombak-ombake sama sekali. Sesuk gas kene, pokoke gas kene. Ombake jos banget. Ning nek meng pinggiran, mancing pinggiran itu paling yo ciri-ciri nek cacingan, nek lumutan kowe yo susah padha ae. Nek pinggiran aku wis 2 minggu lho, Bos, 2 minggu ki mancing pinggiran golek tombro, ora enek tombro. Iki banyu muda ki agak susah. Sampun enek sing tombro mangane paling yo 1-2 kuwi nek enek. Nek ora enek yo tetep gabluk to mancing nang pinggiran. Mancing nang pinggiran wis pengalaman 2 minggu, Bos. Nah, 2 minggu ki sepote susah banget arep golek nggon pinggiran iki susah banget. Makane kok saiki iki amatinge nang karamba sik. Karamba iki penak nggone, sampone arep ngiyup-ngiyup yo nang omah enek, arep turu enek nang kono kuwi. Kowe nek arep golek nang pinggiran sampai saiki lho susah. Lho nek ora percaya banyune anteng to. Anteng banget. Anteng banget banyune, ora enek angin sama sekali kok. Ya iki saate mancing nang karamba iki yo ngene iki. Iki lho banyune anteng. Ora enek angin. Dinae wak hau sepakno lumut. Apa utawa cacing aku golek cacing, Bos. Aku mau golek cacing ungker gone madi. Cacing ungker, cacing anu. Cacing bayem. Gone mati. Cacing apik-apik jangan yakin. Ayu-ayu banget lho, delok iki. Sak plastik iki ya regane iki malah mung 10.000 nang sini akeh, Bos. Cacingnya tuh banget kok. 10.000 nang sini akeh banget. Akeh lumayan. Yo ngene iki bolo wis teko apa? Teko karamba kuwi iki penake ora gugup. Ya ta. Kowe ngopi-ngopi sik iso nang kene ya ta. Jadi niki untuk persiapan ki genah neng omah. Enek omahe. Kok omah nggo kopi.
Ngopi sik teko kene, ngopi udut karo nonton iwak. Nonton iwak ning Karambang ngarepan jos. Pokoke intine suwe aku neng liaran ya to. Gandeng wis suwe neng liaran, iki aku arep neng Karambang. Nah, pancingnya disiapke ya to. Terus umpan-umpane bolong, umpan-umpane aku mujane kan nggawa cacing, tapi yo tetep kudu enek pelete barang. Iki nek wis kesel iki mancinge iki kan anu iki dawa iki. Engko mancinge nang ngarepku kuwi. Neng engko nek wis rada awan kae nggo mancing neng antarane sela-selane Karambang kuwi mbok menawa patine mangan. Iki tak persiapke sih, ada iwake terus gunting. Saiki tak wadane plastik-plastik kene sing kira-kira ki engko ning kono pas apa jenenge pas ngramu kuwi aku yo nggawa panili barang, panili Royco iki pelet iki digawa dipersiapke sisan kula. Iki pas jam 11 bolo. Setengah 11 ding. Setengah 11 bolo pisan aku teko kene iki. Ning manggone tetep sing lor dhewe. Lor kono wae lah. Etuk ra etuk pokoke cacing. Lah malah cacing ora digawe piye to? Wong etuk ra etuk cacing kok malah cacing ora digawa. Cacing golek angel-angel kok. Ya toh. Iki lho, cacing bayem. Seger engko iwake seneng banget cacing bayem kok. Cacing bayem dijangan bening. Manggone tetep lor kono kae wae lah. Iki disediani serok. Panase pol. Maknyas. Ring diidak wae ngasek kaya arep kobong sikile. Nguluh kuwi deloken. Nek mung arep golek nonongan boloku lho. Lho. Gudang. Disambut ning kene. Nonong tok. Ora apa-apa. Pancen kelase nonong ya kudu diakui, ya toh. Kene iki wae. Manggon kene wae bolos, rasah manggon adoh-adoh. Ha ning piye iki? Enggak derek malah urung digawa lah, kok nek itu piye sing apa ora diadahi. Weh lah, kocur. Sik, wah, aku rono rene neh. Awal bola iki, bismillahirrahmanirrahim. Mbok menawa nira babon. Kene wae. Pancengku malah tiba ning Karambang kono siji iki bola piye iki? Ning isor kono. Enggak apa-apa lah. Engko dicipuk nek kira-kira madang. Lho bola nek mancing nang kene iki penake ngene iki lho. Pokoke mbuh iwak apa ora gagas sing penting strek. Wah. Nang telak malah. Gampange bola golek iwak nang kene. Pokoke nang pinggiran Karambang iki paling penak. Golek iwak. Cacing doyan. Pelet doyan.
Kenapa loh? Alah. Loh, alah tetap nila loh. Alah. Tetap nila. Alah, alah. Loh, penak eran jamak kau ini. Jas pokoknya. Sing dipangan cacinge boy lho. Sing dipangan cacinge. Perete malah urung payu. Wes, salah ke meneh. Kono kuwi wae rasa sesuwe. Wes langsung nyutok. Lho, neh bolo lah. Gampange serinting ora apa-apa. Lah. Kok nek serinting apa-apa iki jenenge. Wis pokoke iwak apa dicikuk. Oh, yes, pokoknya sendengah iwak jiko. Sing penting haup ngebaki kurang. Terlalu cilik tak adane ya mbrojol. Langsung nek kene bola. Pokoke plungku langsung dinyut. Oh, kena meneh. Oh, kandhane kok penak ran jamak ning kene iki. Cacing. Ya sak wernane Pak. Ora apa-apa. Penting kok ada kebak. Yan terus serinting itu yan terus nonong itu yan bejar. Pokoknya cacing siji ki engko ngetoke pirang-pirang iku. Cacing setengah ding. Cacing bayem. Intine golek cacing bayem nang gone mati kono. Nah, manganan banget iki Pak. Apa doyan? Kono iki cacing rasa stroberi kok. Kena neh ta ora sidodot ta kandhane kok. Lho alah, penake. Sak meneh-meneh iki piye iki? Rebokke ya. Targete ngobaki korang kok gede cilik rebokke ya. Lho alah, gampange. Cacing siji tok wak pirang-pirang iku.
Loh, lah gede polo. Gede polo. Alah, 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 alah. Gede apa? Gede apa kok ngono serinding. Serinding. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Serinding ana sampeyan iki. Lumayan toh. Nah, jikok lah. Gendeng ya. Ana serinding ki target kowe ra jikok. Nah, itu nila bareng ku nak campuran. Sing mancing pelet kita. Lah engko sing dipangan ben apa nih jenenge? Cacinge. Serinding tok isine. Niki kecilikan nek iki. Kan aneh ta. Serinding tok, serinding tok. Serinding tapi cilik-cilik men to nang kene yang serinding cilik bareng. Ah, buak sik. Buak sik. Wes tuti. Alah, serinding tok boleh jan. Cilik-cilik banget. Serindingnya cilik-cilik banget. Aduh, piye ki? Lek cilik-cilik yo melu-melu tak ganti cacing kuwi mathuk iki.